Hei, jati akar serabut ya. Jati akar tunggal. Tunggal pas serabut. Serabut ta. Lah ndi tunggale kok ora ana tunggale. Iya. Serabut nok, Mar. Tunggal pas serabut. Yo, jati wit tunggal pas serabut. Jati tunggal apa serabut akare? Komen-komen. Lapo lo? Lo, ana apa lo? Apa? Lo? Apa ri lo kok? Jati. Jati. Ambruk, ciblok mas nomor motor ta piye? Ono kok joyo lah ora aku kok. Lampu kayak sulah kodok nih. Edak wae. Kayak apa, Dil? Rasi. Aduh. Ini adalah penampakan wit jati yang rubuh lur, ngarep omahku wit jati mek siji ambruk. Ini gara-gara nganu iki. Angin. Nah, wit jatine semene iki. Wis sepir. Sepelukan ya. Sedepo. Sedepo ambruk. Hah. Untung iki mah kok ora ngebruki omah. Mas, wite mutung. Ute mutung. Delok iki ayat-ayate kok ngene iki. Berarti jati akar serabut, akar tunggal. Serabut ya. Nah. Langsung muncul kabeh. Los. Wan cara kowe ketiban piye lo? Halo. Ono kok nak ketiban omamu. Ketiban omahku tak dandani kowe. Aja nguyu ning kono. Sembarangan. Ngeri. Sandal. Samena lho. Wah, di sana lu milang, Dil. Iya apa lo? Nguyuh sembarangan selendek malaikat penceng iku engko. Wah kono. Wah, untung memang rana motor-motor sing kebrukan ya. Horor. Joko cilik. Kowe mbah kene wani Mar. Ece. Cote nje. Sepiro rangkul Mar? Rangkul Mar. Iku karo kowe ndak gedhe wite. Jajal loro. Mar, pantal Mar, pae rontok ora Mar. Sak depane sak apa jenenge? Sak rangkulane damar kok. Ya Mar, saduk Mar rompal ora Mar. Ya Mas sikile sing rompal. Iki sing ngene lemah kok. Iki rompal iki Mar, mbok saduk Mar. Iki lho Mar, dhuwur iki. Tendangan. Tendangan. Tendangan halilintar. Ora ana tenagane. Jajal kuwatir kowe le. Duh, sing ngelok kowe tau melok sik nganu kok SHT kok. Karate. Aduh lho iso kuat ngrompal ora. Tu wa bangka. Wong ngene tok kok lho. Terus iki wah iku syuting macam iki. Tinggal lincah anyar. Iki papan. Iki wis pirang tahun jati iki? 50. Ora ono terus gede cepet gedene iki. 550 tahun. Jatine Mas. Ya semoga walaupun cuacanya buruk, angin, udan campur angin, semuanya selamat walaupun ono wit-wit sing ambruk. Semoga kabeh kanca-kanca ning seluruh Indonesia, dunia lan sekitarnya diberi keselamatan ya. Amin. Amin. Jangan lupa
juga. Jangan lupa berdoa supaya dalam perlindungannya Allah. Iki suasana duka kok malah jangan lupa like. Dilek ya lah ora ya lah. Pokoke semoga selamat. Jangan lupa berdoa diberi keselamatan. Moga selamat kabeh sedulur-sedulur seneng Indonesia luar negeri. Wah. Rontok langsung. Mas. Oke, dadah matur suwun.